Kenapa Bu telepon? Dapat mulai apa? Nek mulai cepat tak masalah mas senangan. Wes toh, aku lagi kerja, jadi ganggu Bu. Saya sibuk aku. Ya udah Dapat. Perjalanan sama Bu, awan-awannya ini. Mau takok Dapat mulai jadino. Nanya apa mau telepon? Ibu itu rumah sana masakan iki ben nek mulai ben cepat. Oh iya sama tak buat nese seperti bocor. Pak dibalesi ora? Terus tahu tapi biasanya kalau diotok Bu. Ya lah Dapat kok ngono. Mbak, iya, iku mau ada apa koncone Putra? Iya, anak Indonesia. Iya, lewat kok gak besopan santun, gak gerapi aku kayak uang tuane. Ayo gak duwe unggah-ungguh belas. Ayo, lewat dengan wong tua kok gak nyopo. Gak nyopo, gak nyopo. Iya sih. Loh, Dak wis mulai kene mamse. Aku mana Bu? Kalau nonton ini. Putra apa ini? Bun. Iya, Putra. Nggih, Bu, dapane enten. Enak kayak lagi adus. Ini nungguin sik. Pak, iki lho anak kancamu Putra. Bu, wes wes. Urung akhirnya ketemu ibumu. Kono Dak, Putra kena kopi. Ampun Bu, matur suwun. Mbok kowe wae Bu. Tidak, aku ingin cerita ibu Bu. Jadi kowe liwat kok ora nyopo. Iya, males aku Bu takon-takon ini. Ya ora kudu ngono kuwi. Kudune awak dhewe iki juga. Awak dhewe iki omongan ora penak wae ning kuwi iso dadi aneh-aneh. Ya terus aku tuh piye Bu? Yo minimal prakson. Pamit karo wong tuwa saurunge mangkat kerja, Kak. Iya lah Bu. Sepurane, Kak. Aja ngono kuwi. Aku gur ngendari kowe. Dadi kowe lek kowe sak terus sing ngono kuwi terus. Iya Bu, sok gak tak baleni meneh. Pak, Bu, aku main kerja. Berarti ya. Alhamdulillah Dapat sisa malam. Assalamualaikum. Pak, Iku mau gak yo apa? Saiki wis gelem takok. Nyopo? Iya, wis oleh pencerahan. Iya paling yo. Mau takok-takok, iya nyelonongan. Iya syukur-syukur wis gelem takok, alhamdulillah. Berarti wis dikandari wong tuane. Alhamdulillah nggih, awakmu sisa malam. Diundung-undung marang wong tuwa. nggih alhamdulillah kula sampun sadar. Pangapuntene yen sampun ngrepoti panjenengan semene. Yo Le, awakmu saiki wis sampe marang wong tuwa.